Mugi babaipun tinampi dening Gusti satemah wontenipun namung berkah lan barokah. Nah, maranggone ingkang sowan menika wonten Jirok Lukmat Monem 78. Nah, nggih. Tak kenal maka tak sayang yang pinggir dhewe menika gawe piyambak menika Mbak Lia Sundari. Bukan asing lagi untuk warga masyarakat di Madiun. Anggere jam 12 awan ceklik ngoten nyetel TV banjur gelumbangi di Paske Sakti TV mesti teng mriku wayangan mingguan utawa goro-goro. Dalange sinten Bapak Ibu? Nggih. Kula sak kanca Madangkara matur nuwun katresnanipun menika Mbak Lia Sundari nanging saking Sragen. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnowati nanging saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Menika garang kotak Mbok Etro Kicuk. Mbok anak-anak kula ingkang kula kanthi sowan mriki Mas Biar Pamayang ingkang ngladeni kula niki kaliyan genduk Ratu Mbah Sundari mumpung susuk prei. Kula jak mriki men ngerti kaya apa kok alang njuri bapake nyambut gawe. Kajengaken rarak melih menika Mbak Okva Lica nggih meken saking Surabaya ning gandeng menika kegiatanipun utawi aktivitasipun menika bersenian kathah-kathahipun makan wonten ing Surakarta mila nggih ngekos utawi tinggal sementara makan wonten ing Solo. Menika niki kaliyan mboke niku kok dititipke Bu Kesi mangsa berdua. Mbak Kesi iki anakku Okva iki piye nek nggawa mentah jakan wayangan apa piye ngono nggih nyatanipun nggih kula jak kala mangsa nggih mboten saged menyatani sakniki ingkang membidik valitane kathah sanget ingkang tresnani dumateng Mbak Okva menika kathah ya alhamdulillah dalem menika pas istirahat mergo menika waranggana multi talenta kejaba pinter nyindhet menika nggih ahli beksa malah profesi utama menika pancen ya penari lan menika kajengaken menika Mbak Brigita Ayu ingkang aslinipun saking Kota Tahu Kediri ingkang tinggal utawi ngontrak wonten Laladan Solo Raya menika. Ngontrak menika statusipun piyambak nek kala mangsa wonten ingkang ngancani teng mriku. Nggih kanca kancanipun ya Mbak Wino ya Nduk Umi menika dolan mriku dan lan sebagainya. Mbak Brigita kalajengaken genduk Mas Ayu Wino nawangsi aku melu marem aku melu seneng iki ndereke Mas Rudi Gareng neng Sumatera utawa Laladan endi wingi live streaming wah bintang tamu dhek wong loro ya melu syukur melu seneng mereka ini munggah panggung ya dalange wis wiwit bareng dhek lagi munggah sak apa mbok menawa saka adohe kesel awake kudu nganggo lereng. Mbak Wino kalau mau saking Laladan Tulungagung kalajengaken genduk Umi Hafifah menika penghuni wis marangkung kos kagunganipun Ibu Sukesi Rahayu menika. Rumiyin ingkang dados anak kos teng mriku namung Umi Hafifah ning alhamdulillah sakmenika saya tambah. Dadi pamane Ibu Kesi nganggur linden terus dadi dosen ndelalah tunjangan kinerjane niku mboten nebun. Bisa njagake duit kos-kosan. Alhamdulillah mumpung duwe rezeki yang disamben apa ya sempulur dadi dalang terus apa dadi sinden terus mesti ana watese terus disusul generasi peneruse. Dene kami minangka pamungkasing Paseban wah iki ngatasé bintang tamu niku rekake ya gayane kaya sinden gawane dalange. Rekake seragame ya padha karo kancane. Jadi yang genduk nikah pun kalau bebas, ini untuk bebas yang seragam apa lain. Ini dheweke nek tangga niku mboten PB yang mboten seragam padha karo kancane. Niku janjane mung nyeneng-nyenengke Bu Kesi gawe mareme wong tuwa, gawe senenge kula. Men dianggep iki lho bener-bener iki bocah Madangkara, iki anake Bu Kesi Rahayu. Mula le dandan, le nganggo seragam padake karo kanca kancane. Ini janjane mboten perkara seragam sing jenenge bintang tamu itu babagan kualitas mboten dari bentuk tubuh maupun dari nun sewu agemanipun ini kan wigati pancen daya pikatnya dari suara dan juga jogetnya sing nyatane bisa menjadi apa kuwi remane penggali seni pikir para sekersa Buddha sing
ngacake utawa jumlahe nganti ewon kabeh padha tresnani kaliyan Niken Salindri. Luar biasa. Bocah sik semono karangane. Dan jane ini pamane bareng mingguan kula penembang kathah tak dalang tak langsung kemarin tak leren mergo sesuk dadi bajutan melih ora apa-apa ning setun tresnane karo dalang Cahya Puntabi bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng Sutresna Budaya Utamadion mila Nadianto meh jam 3 bumi Ken Salindri tetep jenak pinarak nang kene Ken alami dadi ibu ya Sik, ben laran dhisik, wit sore nang dhewe mendang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sang poso Bu Kesi sampeyan mendang malah ngen gara-gara niki santai merdeka yen limbukan isih kebarun bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune wong sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caos wekdal nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah. Ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika nggih pemenangan. Tabu saking Kediri nusul Nadia niku saking Ngawi wis nusul matur nuwun dan kaya ngono kuwi. Bu Kesi pindhalu Bu Kesi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Putra. Kabeh pundi mirsani para pamirsa ing aladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun niki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawa penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kali penonton masih kuat sangat. Pramila matur nuwun ya Bapak Ibu ingkang sampun manggoni Pak Cahya Puntabi dalu niki. Ibu sing kudune apa birundok bebek iki setiap madang kararene mesti teko. Lah iki. Wis ana rombongan karo ibu-ibu iki lho. Kita rombongan iki. Ayo ngono. Wah, iki wis arep narek sangu ning pinggir. Ento dalam sangu lakone belum tak lane dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah Taala. Nembang apa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah, Nek jane ning wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nggih ulang tahun. nah. Nyuwun gending antaranipun Sri Gending Mustika Tuban sesi Demang iki kesane anak-anak kula. Oh, beres, Kula beres. Sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat murah rezeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, paranggono yang pernah viral pada abadnya. Alias Mben Jahiliyah. Mboten nggih mboten sutresnane tasih kathah ibu-ibu tasih tresna karo Bu Kesi iki to Bu Bapak Ibu sedaya. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah masak malah saya ayu saya enom saya cantik niku saestu. Lan mboten saya ayu mboten cantik mokal kula menika mboten tresna terus setia karo Bu Kesi mokal. Apa ya to Bu? Tambah ya to Bu? Nah, kalian paten wedi kalian kula. Lah, wedi kalian kula saestu menika. Tetapi apa wedi? Wedi kok mungkin negane nek napa nggih? Nakal ngoten niku nggih. Niku mungkin mboten kula angsal itu bahasa rokok. Lah dene nakal ae wong kali rokok Pak Cahya menika. Ngoten niku. Rokok pun bingung deh. Sampai doain saged dipake nek rokok mboten saged nipataken Bu. Nggih. Mula sampean bojo lho, nek kadang nanti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokok iku apa-apa lara utawa sakit nek ning paru-paru. Nek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupane. Ngoten niku. Monggo Bu Kesi sinomipun Parijoto atur dumateng saking para sepuh, adi sepuh lan ugi salam hormat bekti dumateng budayawan senior ing Aladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Ayo Bu.
nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka mbahna kulit terus maosake ya kuwi kepeling diaturake kuwi dhisik. Ya. Karo nggih nyiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadhepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun panggiatu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng mbahna kulit. Tumrambahipun sagung para sutresna budaya tasih kepareng lungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kunta di channel kaliyan Niken Salindri Family. Wah ya. Monggo Mas Taslim. Wasipati saking prawinasis ngalingono wong urip ing donya bebasanmu mampir ngombe ugi kulaturaken dumateng Bapak Marsono Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika Kasumonitor Kunta di channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng nggih Pak Marsono Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang kudu bangsa dipun lampahi iku cagak agama pikan monggo kalajengaken kepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados
Nduk niken nduk. Taman isi diriteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi gaya pikat kan niken. Besok ya sih tanggapan sampean. Puasa Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan. Kok Kalau ngizin libur. libur? Puasa. Tanggap poso sih tanggapan ya? Masya Allah, nduk. Lah aku ketrima yang kaya ngono kuwi aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti Nalika jagat. Lek sing apik iki pirang-pirang suarane becik iki pirang-pirang sing ayu akeh. Nek sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan langka untuk tenang. Yo. Alhamdulillah. Tenang awake dijaga tenang. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho Pak. Tentu ya. Nggih. Wingi denganane pas panjenengan kan 68,5. Heeh. Terus Ya lagi di sana ki 68,3. terus Joko mane. Ya iya. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa. Kanggo ku wong wedok luwih becik kelemon timbangane keturunan. Wong lanang saniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy. Bapak ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Nggih, apik kanjeng kula. Sama ki ketok seger. Nah, iya seger. Iya, ngono kuwi. Perlawanan antara perahu tumpake ra iso oleh wis tenang. Makanya niki Mbak Umi niki kan kepurusan toh. Niki kula ajari dengan resep-resep biar gede. Makanya kan memang baru titik to niki Pak. Kuwi mangan akeh ra iso nemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang. Iya, hubungan tanpa status. Ada apa aja, Mbak? Aku kan ngerti cah-cah iki. Coba gimana Pak, Mbak? Kan santai wae tenan. Ben kiai-kiai iki do perisa lek nikane ramen nembang. Cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ya iso wong mangkati asline mbiyen lek sampean yang panggung pertama lho ya mbiyen to mbiyen. Nggih. Ayo iki li amoyo ngono. Itu mau blunder sesar mbiyen. Ayo. Saya iso modot dadi semono. Terang ira iso dadi kiai. Wah, tenan tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu satemen menggo karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang ya. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten Pak. Biasanya bintang ini kesusu rabi dirabi karo wong penggemare do sudo ngono. Mamang Pak. Aman ya? Nggih. Piye kira-kira sekelingan ora yang ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Swangga. Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi srengenge mau. Nggih. Sekelingan. Tasih. Alhamdulillah, coba ya apa. Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Bukan saling tri. Bawane yang terakhir itu Asmara Nggono, coba diaturake sing apik kanthi becik. Angger bintang tamu nikan kamera iso terwantah semono abae. Iki sak setan iso nek rolas kamera lho. Niku awas Pak. Lumawas malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen iku. Gurune niki nderasane. Guru. Iya nggih, matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya hasilnya pira to kan ngono kuwi. Ane tresna. Ya dibawani Putri kang sut misken warni sami bapak piye kan sami bapak. sami esun niki apik Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak. Heeh. Sama sakniki. Iya, iki sing jero sami bapak iki. Menggelagan. Mendegar ya. Nggih. Iya. Oh, niki nggih jenengan Pak. Oh iya. Iki bae kabeh label salah mbokmu mbiyen iki. Iya gini sama seling karo perjuanganku. Oh iya. Sistem dalam ini kiri kanan iki asal aku anu biyen kok sawahku teko sati urung balik ya. Ojo kok sawah, mas-masan ku lho gelang kalau teko
Mau balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalan tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Supron, gitu. Gamelan iki paringane Mbah Supron, sound system Bugasi. Aku dadi dalan modal aku mung gedang ora tali lho kan. Ah iya. Ngono kuwi golek bojo sing pinter. Sing dalu Pak Dak nembel aku sing kudu kenalon. Nek mancing senengane. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Kirun karo Mas Joko Klentang ngono kuwi. Wah sawerane ya dandang mili ya. Ayo. Ketentang ya? Ah, yang aku ya sampean negas. Ya ampun sing apa sapa? Sing apa sapa? Truk prang-brung. Sing bener ya? Sing bener truk prang-brung. Truk prang-brung. Betilon duduk bakong orang. Betilon. Betilon wirat moyo. Taniro, ya. Bundel. Masa bundel kan? Gugur. Mongko mesti Ndek sak langgame sing kepenak cahayu. Ya.
Jangan bangin ikan ini pas ini apa gitu. Ikan suaranya bangker kayak ngono, pengendangnya kayak jarang nih. Apa ini kita nanya jadi mendak langsung. Pelanggar mendak ada terang ya. Ini putranya ya udah itu dalang dari perintis kemerdekaan Madiun terus pilih betul tau? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Gatong Mayang wis nate bintang tamu purun jenengan. Tapi aku buat nggih. Terus sampai Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ini kita lah sido kita ya. Kalau kontak sia-sia. Nggih. Kendok kan? Saya diminta kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Mbak Prihastuti mumpung gaya jembar, Mbak Oktalita, Mbak Birgita, Mbak Winong, gaya jembar ini. Lagu senengannya Pak E. Ya. Kalau Bapak Semar. Apa nih? Karyanipun Ki Dalang Siswantoro saking Laladan Kediri. Peter Semilir. Ya.
Ya berdiri. Ayo. Kerja. Mangan, foto. Kalau datang itu tenang begini. Beginian udah mereka kesulitan itu loh. Ya sehari kok ngebagi kok yang kita terus apa ngaji kantor saya. Mbak Tuti, baik-baik saja ya. Sehat batin. Mbak Ova, Rica. Mbak. Sehat semangat. Luar biasa. Mbak Brigita, oke. Oke, Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel, Pak. Kesel. Pak, foto sama Pak Jokowi. Foto. Iya. Nanti rak upload. Gak oleh Pak Karu. Nah, kalau itu foto Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu nang nggak irung tegak ya. Terus yang kene emosi Semua laki-laki itu sama. guyon. Tegese aku senengi ngerti wah sehingga di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Emang dalamku seperti itu ya rata-rata ya Ken ya. Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalamku emang kayak gitu semua. Kita ngerayu-rayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Ciro luwi mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulai. Jadi ya Pak. Korban apa? Hah? Korban apa Pak? Apa? Korban apa? Murah korban apa? Korban dalam ya. Kecelakaan. Mbak Eva itu pinter sesama penari ini, Allah. Nah, terus yang dulu juga karam sini wah, bablas neng kamar. Ini kaset tipean neng kamar. Aku dari audio ini. Latihan ya. Latihannya nang ruangan. Saya ruangan. Emang tipean neng kamar. Dan menurutnya kan udah masuk dulu. Kata-kata ya kita sepir Siap maaf bapak yang mengilah janji bapak itu omongannya tak ditenangi lebih doa iya ditenangi wedi keruan dia apa? wedi keruan itu apa? keruan ki konangan wedi wedi berarti arepe arepe harus tahu konangan ping telu ya jangan mulai iya mulai sing hati-hati dua calon sing hati-hati tapi ini semangat sing hati-hati mereka itu yang itu bahaya aku jadi takut tambah dewasa iya Wis sampe pacar ya apa-apa karena sementing ora dalam ngono ae. ya kalau ada sakit tak tenanan sama cerita jajanan apa kok dan bikinan tekan ngono emang dalam mana yang menyakitimu jadi kita jangan ngatain ngono akeh deh ya lagi ngabeh dalam dicepet ya kok saya ditelebu malah ngelelek dalam ya kita semuanya diatarake coba kaya apa kunjuk dumateng sedaya para lenggah oke dari pacu dalam melodi yuk sama kinabal ayo